Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man bisanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa ngamaluhu. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai wonten Grumbul Wijahan, Desa Bantar, Kecamatan Jati Lawang, Kabupaten Banyumas. Ngarsanipun keluarga besar Masjid Babu Salam Romo Kiai Syaiful Hadi dan sedaya takmiripun ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar Bapak Saifuddin, Ibu Kuswati, Bapak Sukasno, Ibu Karsiah, serta calon mempelai berdua, pengantin berdua, Mbak Seviana binti Saifuddin, Mas Viko Prasetyo bin Sukasno, Ibu Karsiah. Muga-muga didatosaken kali Allah mangke-mangkenipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah berkah, diparingi langgeng bahagia, istiqomah ibadah, rezeki lancar kada berkah, turah-turah saged umroh haji Mekah lan Madinah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh jamaah wijahan masyarakat Bantar umumipun, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, muta'allimin muta'allimat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken mendukung bojing ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Sholawat ma'asalam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu antu-antu syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Besar wis meh rampung. Niki berarti pernikahan Mas Viko karo Mbak Sevi Yana niki ngenjang teng mriki. Nah, berarti dinane dina Kemis. Kemis pagi. Esuk apa sore paing? Pagi. Esuk apa sore paing? Lah, ngaten. Bojo apik-apik setiap bulan apik, semua bulan nang 12 bulan. Bulane kan ana bocah takon, wong Jawa apa mending trah pekuncen. Wong Jawa sih ya. Bono keling. Nah. Langkonan. Neng nyong nasional. Kon ngaji oke, Jawa oke, dukun oke, kaya niku Pak. Ngaten. Mas Ulin, kulan jaluk pangestu karpe kulan niki kepengin palakrama wis wanci wayah mangkat niki. Arep kapan Mas? Kula arep bojo wulane Surak. Bagus jan temenan nggih. Oli apa ora nang Mas Ulin? Oli temenan iki nggih. Dening teng mbae kula dilarang nggih Mas. Nang Mas Ulin malah uli, nang mbae kula malah dilarang. Sampeyan takon karo mbahmu, kenang apa sampeyan dilarang bojo wulan Sura? Jere Nyi Roro Kidul mantu. Ngaten Bu. Ngenjang wulan Sura mbuh nasionale kapan? Tanggal 10 Sura, 10 Muharram. Niku masyarakat Wijahan disunataken kon puasa. Sing kersa nggih, sing kersa. Tapi nek saged puasane aja mung tanggal 10 wetok. Nek saged
wandene kapaksa bisa nemong 10 ya ora apa-apa. Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh, nek ora bisa sempurna ya aja babar blas. Tapi nek saged aja tanggal 10 etok mergane ana ceritane. Suatu ketika tak ngadeg nembe jagung langsung ngadeg. Nah, kembali ke laptop. Suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku takon karo wong Yahudi. Wong Yahudi ditakon nih karo Kanjeng Nabi, "Mas, nggih, Kanjeng Nabi, sampean lagi puasa?" "Nggih." "Kang mongko niku dinane 10 Muharram." Cara Jawane ya sura. Aya niku. "Puasa mengeti apa, Mas?" Wong Yahudi waleh. Mbah Kanjeng Nabi, "Kula niki muasani nabine nyong, pepundene nyong." "Sapa?" "Nabi Musa alaihi salam." "Oh, lah ceritane gara-gara apa?" "Ceritane wong nyatane 10 surah pepundene kula aran Nabi Musa nika selamat saka duber-ubere raja Fir'aun. Fir'aun mati sabala tentarane, segarane mbledak, Nabi Musa selamat saka uber-uberane Fir'aun niku tanggale 10 Muharram." Lah nek diluwi teliti maning, ternyata nabi-nabi niku nabi-nabi niku pada diparingi waras slamet karo Gusti Allah niku rata-rata terjadi tanggal 10 surah. Contoh, Nabi Adam Sayyidul Bashar, bapake menungsa niku nampa bendu kang Gusti Allah diparingi pangapura teng Allah, diparingi pangapura ditampa tobate Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Kue ditampa tobate Nabi Adam tanggal 10 surah. Nabi Nuh alaihi salam selamat saka banjir bandang niku minggire kapal Nabi Nuh, bahtera kapal Nabi Nuh minggir selamat saka banjir bandang yang mematikan nika tanggal 10 surah. Wonten malih Mas wonten napa Nabi Yusuf alaihi salam, Yusuf bin Yakub, dan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Ibrahim garwane kalih sing keton. Lho kok sing keton Mas? Soalnya riwayat liya wonten ingkang mengisahkan Nabi Ibrahim garwane sekawan, tapi sing masyhur garwane kalih. Sing kita ngerti niku garwane kalih. Nomor setunggal adalah Siti Sarah. Suwe ora duwe momongan, akhirnya dimaru, diparo kaya sawah. Karo sapa? Karo Siti Hajar, rewange dhewek. Wong nyatane Siti Sarah sing goletaken kowe wong wadon Nabi ku kaya kowe. Aja kaya gue. Mulane keluarga nang Quran ke Mbak Seviana terangaken. Keluarga nang Quran ke model-modele bebojoan ke ana 4 model nang Quran. Siji modele wong lanang wadon sing pada maksiat. Ya kue Abu Lahab karo bojo. Abu Lahab nggih. Tabat yada Abi Lahabi watab niku nang Quran anak Abu Lahab, Abdul Uzza atau Abu Lahab karo bojone Abu Lahab sinten Bu? Ibu Lahab. Pancen wong bantar langkat tandinge pancen. Yakin takoni nang Pak Guru, siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Ya karuan wong Pak Saifuddin ya Bu Saifuddin. Abu Lahab kari ibu. Nilai ini pada pira ki pendidikan agamanya. Nilai Ibu Lahab ngaten. Ummu Jamil garwane Abu Lahab arane Ummu Jamil. Jenenge tapi kelakuane sing badheng. Sapa? Ummu Jamil. Ki bebojoan lanang wadon pada maksiate, pada angele. Sing nomor loro, sing lanang bener, sing wadon ora bener.
Sapa? Nabi Nuh alaihi salam. Delala diuji karo pangeran duwe bojo angel. Ora mung bojo wadon, anak lanang sisan saka Nabi Nuh arane Kanan, ya bendu angel, blegat, bajuk, bejujag. Aran sapa? Kanan karo bojone Nabi Nuh niku. Sing nomor 3 sing wadon bener, sing lanang sing ora bener. Sinten? Konon. Tapi semangatnya kulo salut. Semangat jawab senajan salah. Sing nomor 3 adalah Fir'aun. Raja Ramses II Fir'aun. Fir'aun kuwi duwe bojo arane Siti Asiyah, niku garwane mukminah tapi sing lanang kafir. Lah sing nomor 4 pada benere, sing lanang mukmin, sing wadon mukminah, sing lanang muslim, sing lanang muslimat. Sinten Bu? Nggih niku Nabi Ibrahim karo garwane. Dadi sing pertama lanang wadon pada ora benere, Abu Lahab karo bojo. Sing nomor 2 lanange bener wadone ora bener, Nabi Nuh karo bojo. Sing nomor 3 wadone bener lanange ora bener, arane Fir'aun. Sing nomor 4 lanang wadon pada benere, mukmin mukminae, muslim muslimae sapa? Nabi Ibrahim alaihissalam. Mulane kula takon, Bu, dari 4 keluarga niki jenengan milih sing pundi? Nabi Ibrahim. Pak niki ibu-ibu milih mantep Nabi Ibrahim. Tapi ngertian ini Maryati, singaran Nabi Ibrahim niku bojone loro. Mantep. Ibune batin ala fir ngono ora apa-apa. Jujur. Ngapunten Pak, tidak ada wanita manapun sing kuat atine diprail-prail, dibagi-bagi, dimadu. Wong wadon bae ngana Mas nang ikhlas lambene. Atine ya babar blas. Lho aja maning sampean sing kudu sapa-sapa garwane Nabi. Jenengan kan paling garwane Pardi. Garwane Nabi, jenengan kita itu bukan siapa-siapa. Lanek Siti Sarah garwane Nabi, bojone Kanjeng Nabi Ibrahim. Kue mau mengizinkan suaminya menikah lagi, bapaknya langsung degak gue, Bu, Siti Sarah mengizinkan, berarti kan ikhlas lahir batin. Ceres apa? Ceres apa? Bisa Siti Sarah mengizinkan karena saking apike wong wadon, tapi perkara ati ora kena dilomboni. Buktine ketika Nabi Ibrahim melihat suaminya bermesraan dengan Siti Hajar istri kedua, padahal Siti Sarah sing mengizinkan. Yang mencarikan sisan goletna sisan, yang izinna yang goletna apa rapi-kapike wong wadon. Tapi ketika Nabi Ibrahim berduaan bermesraan dengan Siti Hajar, dadane Siti Sarah disogindrok mentah mateng dadakan. Saking apane? Gue. Ya, lagi garwane Nabi be kados niku. Mulane lambe ngucap apa tapi wong wadon ora kena ditebak. Mulane Mas Viko atau calon-calon suami kudu ngerti. Kula pribadi wong lanang ya kudu paham. Wong lanang gue kudu ngerteni wong wadon. Menurut ngendikane Sayyidina Ali, wong wadon adalah makhluk sing paling unik. Unik lho ya, kula mature unik. Memang unik cara Sayyidina Ali, unik. Udu angel udu apa tapi unik. Apa Bu? Unik. Unike kepriwe? Ah niki Mbak Seviana calon pengantin. Unike wong wadon ana 3, sing wong lanang ora duwe. Nggih. Nyong ya ora duwe. Nyong lanang, ora ngandel. Sing nomor 3, sing nomor 3. Sing 3 kuwi apa bae? Sing nomor 1, keunikan seorang perempuan nang Bantar nang Wijahan, kita eling-eling yuk. Sing nomor 1, wong wadon keunikannya adalah keunikan seorang perempuan adalah seorang wanita perempuan adalah makhluk yang pandai menyakiti, tapi dia paling mudah untuk menjadi merasa yang paling tersakiti. Kayak wong wadon
ulangi mbok kuping ora krungu rika. Wong wadon itu niki Sayyidina Ali lho ya sing dawuh lho ya, kula meneruskan. Nomor 1 ya Mas ya. Nomor 1 adalah seorang perempuan adalah orang yang paling pandai untuk menyakiti, tapi dia paling pandai untuk merubah dirinya untuk menjadi dan merasa yang paling tersakiti. Oke wong wadon. Wong wadon. Morning ngrungokna gue. Itulah keunikan wanita. Kula motor unik, kudu apa-apa keunikan seorang perempuan. Sing nomor loro, seorang wanita adalah makhluk yang paling mudah berjanji dan paling gampang untuk mengingkari. Wong lanang regane nang lambe, mulane berusaha untuk langsung ngugemi janji. Nek wong wadon kan aku bersumpah, aku berjanji, aku bersumpah. Entai kucing. Terakhir, yuk. Sing nomor 3 adalah keunikan. Niki mulane kula matur keunikan, ben jenengan ora tersinggung. Keunikan wanita nomor 3 adalah seorang perempuan adalah makhluk yang paling banyak keinginan tapi paling berat untuk langsung mengatakan. Betul. Malah kerasa dibelani. Betul. Niki, itu keunikan perempuan. Nek wong lanang ora cek tuntuk apa ya tunjelep poin. Wong wadon lanang. Ya lah kuwe lah. Tunjelep poin. Langsung sih tunjelep poin. Niku, tapi nek wong wadon ora. Anu kepengin apa jane langsung ngomong Mas nyempengin ge ora muter-muter kamu. Dadi cara Kang Bantar maring Sugian sing kudune langsung lewat tekeleng ora, dotok muter maring Sampang ngono. Sampang gari maos gari ngulon Sugian. Kowe karepe kaya niku. Dadi karepe ingin dimengerti. Kowe wong wadon. Contoh, jane wong ngoten kepengine dolan jalan-jalan karepe karo bojo, plesir lah. Tapi muter-muter kalimatnya. Mas, ke mripate jenengan kaya selayu sayu ke kayane kepengin turu, kepengin jalan-jalan, kepengin plesir. Jane dheweke sing kepengin tapi bojone sing nggo alasan. Kowe kaya niku. Dadi wong wadon koneken Mbak Seviana nomor 3 adalah orang atau makhluk yang paling banyak keinginan, akeh banget kepenginane tapi paling ngabot gengsi untuk langsung mengatakan. Nggih. Wong wadon gede geng sini, nek wong lanang gede gor laya embuh. Dan niki kembali ke surah mau Masulin nggih bojo wulan surah oleh apa ora oleh, tapi mbak kula melarang. Mas nyong ya orang larang, cuma kula nek matur kersa di ugemi mangga ora apa-apa. Kebetulan si Masulin cerita-cerita wulan surah itu banyak sekali. Kayak tak mau Nabi Adam ditambah tobate 10 surah. Nabi Nuh minggir kapale selamat saka banjir gede 10 surah. Kemudian Nabi Yusuf selamat saka fitnah Zulaikha metu saka penjara tanggalnya 10 surah. Nabi Yunus selamat saka jroning iwak 10 surah. Nabi Ibrahim metu saka genine Namrud 10 surah. Nabi Musa selamat saka kerjaan Fir'aun mati sabala tentarane dilepaken ketilem nang sajroning segara niku 10 surah. Nabi Isa diunggahna teng langit diselamatkan saka kejaran kaume niku tanggalnya 10 surah. Jadi sedaya peristiwa penyelamatan para nabi niku tanggalnya 10 surah. Berarti kan peristiwanya apik-apik. Mulane diserap wong Bantar wulan surah kon pada gawe selamatan. Ditambah tobat rata-rata tanggal 10 surah. Nabi lho niki peristiwane para nabi kekasih Allah. Peristiwa gede 10 surah, rata-rata peristiwa agung sing dalam tanda kutip selamat wilujeng niku tanggal 10 surah. Di ngapura dosane nang tanggal 10 surah para nabi-nabi niku. Dari riwayat itu kita belajar. Lah, gue Mas, berarti kan bulan surah bulan sing paling apik. Iya. Kategori Ashhurul Hurum 4 bulan yang dimuliakan Allah. Siji apit, loro besar, telu surah, papat Rajab. Cara
hijrah ya Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Cara bantare ya apit nggih, cara mriki nggih. Berarti pada pae karo nyong ya. Apit, besar, Sura, Sapar, Rajab. Ndarane lagi ngurut nak. Ya nyong yang ngerti urutane yong. Surah, Sapar, Surah, akan ngarep kamu. Ya benar. Surah, Sapar, Mulut, Bagda Mulut, Jumatil Awal, Jumatil Akhir, Rajab, Dran, Sawal, Pit, 100. Niki. Tapi bulan sing paling mulia Asyhurul Hurum, bulan yang dimaksud Allah niku papat. Siji Apit, besar, Surah, karo Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ngenten iki. Berarti kan bulan mulia Masulin. Iya. Terus kena ngapa wong Jawa ngilari? Ngilari Bu, bahasane itu ngilari. Cara bahasane kula sak lembar godhonge karak mbok ya sabar sawetara. Boleh-boleh saja bojo bulan Surah angsal-angsal mawon ning kula nek angsal matur sak lembar godhonge karak mbok ya sabar sawetara sebabe memang peristiwa slamete para nabi 10 surah. Tapi berkabunge Kanjeng Nabi Muhammad ya tanggal 10 surah. Peristiwa apa? Peristiwa berdarah, peristiwa mengenaskan, peristiwa tragis. Putune Kanjeng Nabi asmane Sayyidina Husain gara-gara konflik politik ora rampung-rampung, kapundhute Sayyidina Abu Bakar sakit, ganti khalifah Sayyidina Umar. Umar niku digdayane tiyang panglimane Kanjeng Nabi niku dibunuh nalikane salat subuh. Kok ngaya niku Mas? Iya, mergane wong-wong ngerti nek mungsuh ada pada depan karo Sayyidina Umar langka sing wani, mulane jalan satu-satunya membunuh Umar nalikane salat sebabe. Begitu Sayyidina Umar salat wis ora kepikiran sawah, ora kepikiran kebo, ora kepikiran onta, ora kepikiran dunya. Beda nek Sayyidina Ulin. Sayyidina Umar kok ketika sholat Allahu Akbar, Allah ora urusan perang-perangan, ora urusan dunia, ora urusan. Mulane wong ngerti titik lemah Sayyidina Umar nalikane sholat fisike, soalnya lagi wusul karo Gusti Allah. Lah niku rada angel. Allahu Akbar, aduh jangane urung ditutupi jere. Ibu-ibu nek lagi goreng bandeng, rampung goreng bandeng, Allahu Akbar, klumprang ngeong kucing. Sembayang mikiri bandeng. Malah sing paling parah kayak ibu bocah sholat sembayang, wong sembayang tuli kena gonggoleti barang hilang. Lah ya nih bos kotak goleti dom ora ketemu ya, goleti dom ora ketemu akhirnya digawa sholat. Dom nang endi jane ora ketemu arep gondondomi jere lah. Begitu salat Allahu Akbar uya nang korden semlesep nembe ketemu. Kuwi jenenge ora khusyuk, malah sembayang ngleti barang hilang. Pancen bener. Iya kok. Salat ki abot. Sing abot mat sing ngendi abot dudu kula, tapi Gusti Allah sing dawuh, "Wasta'inu bisabri wassalah." Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Kon jaluk tulung karo Allah lantaran bisabri wassalah, lantaran sabar karo salat. Jebule Allah dawuh malih wa innaha lakabiratun, salat kuwe barang abot. Illa 'alal khasi'in, kejabane wong sing pada khusyuk. Lah khusune sing abot kuwe. Begitu makbar kene bubar. Leres? Alhamdulillah ke batire. Lah mulane oh berarti salat ke barang abot Pak Ulin, abot. Abotnya apa? Khusune. Lah bertanyalah Mas Ulin dalem pripun nggih ben salate khusus senajan angel khusyuk. Pertanyaan cantik tur bagus. Pripun ben salate khusus senajan ora khusyuk? Kula salat wiwit umur 5 tahun, wis sprene urung bisa khusyuk. Kula sholat gara-gara nang bapak digebuk kono sholat ora sholat gebuk. Mulane kula le sholat waktu semono usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilil qiblat lil gebuki. Sholatnya gara-gara digebuk.
kon khusuk kene makbar kene jelas bubar. Lah wong apa mending sing wong urusane lagi akeh mandor ngurusi tukang-tukang pada angel diatur mangkate jam 09.00 jam 10 kari medang dan sebagainya. Wis mandor pikiran akeh kegawa nalikane salat. Apa bae lah petani semana uga kelingan ke adukin daute kapan dan sebagainya. Kelingan kaya niku memang salat angel Pak, ora sapa-sapa. Apa mending wong sing pikirane akeh dipikir kabeh nang nalikane salat. Mulane pertanyaan bagaimana salat ben khusyuk senajan ora khusyuk. Niki apik pertanyaane. Pripun Mas ben salate khusyuk walaupun ora khusyuk? Pripun carane? Salate berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Salat jamaah luwih utama ketimbang salat dhewekan, ganjarane 17 derajat. Nah, mulane ngati-ati ke masyarakat Bantar terutama Wijan. Umahe pereke babus salam. Mas-mas terutama niki mas-mas sing isi bujang-bujang sing urung gawe omah kula sarankan, perintah si ora mung kula menyarankan nek arep gawe omah besok Mas aja perek-perek masjid karo musola sing perek kuburan. Sebab wong nek omahe perek masjid pereke musola ora gelem salat jamaah terutama wong lanang la solata li jaril masjidi illa fi masjidi. Ora sempurna salate wong milih salat dhewekan ora tau gelem salat berjamaah. Mungkin saya tetap sah wong Allah sing nampak tapi ora sempurna dadi ana bae kekurangane. Contoh kayak ibu nek dandan mangkat ngaji lah Pak sing ana dandan sing ayu ketemu Mas Ulin iya ngono ngomot ta iya nganggo mangkat ngaji ta iya dandane ayu nganggo blush on nganggo esido nganggo bulu mata nganggo softtek mripat apa pakai softland softland yuk softtek dalam mripat ayo niku jajal kadang-kadang mangan ngaji set dandane ayu set wis tapi gara-gara kemerungsung dadi ora sempurna. Apa-apa nek bareng kemerungsung ana bae kekurangane. Dan mangkat ngaji kemerungsung, selok yuk, celok ya. Tinggal apa aja ditinggal nyong melu, bonceng ya. Hari dinta ini kemerungsung sing dandan kemerungsung. Akhirnya saking kemerungsungnya lipstik munggah batuk. Softtek dalam ripat gue. Ngapa-ngapane ora karu-karuan banget yakin. Dilala wis dandan ayu cantik, mripate wis apik nganggo softland, alisnya wis apik, bulu matane apik, kelambene abang-abang apik, pipine abang-abang apik, dilala metu kelalan ora katokan. Nah niku gara-gara apa? Gara-gara ora sempurna. Mulane wong lanang-lanang monggo, terutama mangke Mas Fikolan lare-lare lanang-lanang bocah-bocah Bantar terutama Wijan, diusahakan semampune sebisane berusaha le salate berjamaah insya Allahumma. Lu termasuk golongan wong sing salate kerja bakti Mas. Kerja bakti siapa? Oleh keseltok ling langka bayarane. Kerja bakti. Kerja bakti nang Bantar setahun sepisan ora masalah. Minimal ya 3 bulan sepisan atau 4 bulan sepisan ya setahun ping 3 ora apa-apa wong ora dina, ora bulan. Terus mbak kerja bakti dina ora kok ngode, ora kok nyambut gawe, ora kok golek duit. Lah kan kaya niku. Pada wong salat kok kerja bakti dina-dina ya moh keseltok cara Imam Zarkasi le dawuh mung gugur kewajibane ning ora ana ganjarane. Gara-gara apa? Salah satunya adalah sholat wahidan bi ghairi qiraatin. Wong sing salate dhewe kan bacaane ora bener. Mending melu imam. Masulin dalam lanik imame ora fasih, ora masalah. Imam ora fasih, makmum kersa makmum walaupun barisane sekalipun kok berantakan tapi wong-wong nang kono pada gelem salat jamaah, saanane imam makmum ditulis salate khusyuk. Kenapa? Barokah salate berjam. Sing penting le sembahyang aja nang ngarepe imam.
Mas Ulin ora bae nyong sembayang nang ngarepe imam, ngono pancen jenenge imam. Jenenge Imam Rahmat ya niku ngarepe imam ora sah. Mulane sembayang Idul Fitri, Idul Adha kira-kira nang lapangan ya nang burine imam aja nang ngarepe imam. Ngarepe salat ora sah. Lho gunane apa imam? Diungkuri. Nah niku misalnya masjidnya kebak goleti aja nganti le salat nglewi posisine imam kuwi nek ngarep imam berarti salat ora sah. Salat ngungkuli imam niku Bu. Dadi ngibadah seneng ayo bungah ayo tapi kudu aja nganti ninggalaken syariat niki monggo lah sareng berusaha. Misalnya kan arep jam masuk bantar kumpul dadi siji atau dibagi telunggon misalnya dan ana sing Muhammadiyah, ana sing NU misalnya masjidnya beda-beda, iya serame saat bantar metu kabeh mangga. Tapi gini ku posisikan aja nganti le salat Aid kulon jenengan posisine niku garis lurusnya niku nglewi posisine imam niku kudu nang burine imam. Mundur sisan ora apa-apa atau melebar sisan ora apa-apa, sing penting aja nang ngarepe imam. Secara tarik lurus aja nang ngarepe imam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah dan iki barokah salat berjamaah ganjaran 17 derajat. Nah niki boleh Mas nikah di bulan Surak boleh, tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelingan kapundhute Umar nalikane salat subuh dibunuh. Niki dibunuh Pak. Begitu makbar wis Allah mulane Abu Lu'lu ingkang membunuh Sayyidina Umar budak Persia wong kafir niku nggawat apakah peso cilik jelek ngledak tesi sekarat dereng pecah sekarat bahasane yang kantoko madya sirna kantaka ora eling madya tengah sirna mati ora urip ora semaput nglembara banjir getih semaput sing buri nyekel wong sing menyusup niki sing buri bribo cekel sing buri ana sing semaput dalam getih sing buri bingung ya nyong kepriwe akhirnya saking bingung yang gembor as-salatu ya Umar digembor kaya niku jeng Sayyidina Umar dengan langkah tertati-tati gerakan kangelan tapi tetap ngadeg jejeg ngerambungna sholat subuhe dalam keadaan sakaratul maut. Sayyidina Umar sekarat bae sing ngrambungaken salat subuh niku Sayyidina Umar. Dan niku lon jenengan aja maning perkara sekarat, perkara anak tawon bae wis. Allahu akbar dikhusu-khusu le salat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin lambene Fatihah tapi atine pahit jal melane masyaallah ya nggih alhamdulillahi rabbil alamin pahit lambene Fatihah tapi atine pahit. Nah dan niki monggo kapundhute Sayyidina Umar genti khalifah Sayyidina Utsman dibunuh nalikane nyatet nulis Quran. Mulane bapak-bapak yang buka Quran setengah Quran wonten kalimat wal yatalattaf warnane abang. Leres? Ki leres anu ngerti apa anu leres tok ya. Leres niku setengah Quran niku warnane abang satu kalimat wal yatalattaf. Artinya kulon jenengan niki maksudnya kon kelingan Sayyidina Utsman. Salah satu riwayate niku warnane abang. Riwayat salah satunya adalah terkena tetesan darah Sayyidina Utsman nalikane lagi nulis Quran. Zaman Sayyidina Utsman niku urungana harokat Pak. Jadi Quran zaman Kanjeng Sayyidina Utsman niku gundul gede-gede urungannya titike. Mulane oleh ulama berikutnya namanya Abu Aswad Ad-Du'ali nembe diparingi titik siji titik loro titik telu ben memudahkan wong bantar pada maca nek maca Quran tulung Bu kepengin terhindar saka penyakit pikun napa mboten berusaha nggih niki kan berusaha kepinyun karo Gusti Allah. Salah satunya resep dari para ulama adalah nek kepengin terhindar saka penyakit pikun akut niku jarene para ulama terus saya Gus Koyum lasem panjenengane dawuh kon pada ngapa kon pada nderes Quran ning diwaca tulisane senajan apal Quran.
Senajan kita apal Quran tapi nek lagi deres Quran karo diwaca tuli karo dideleng tuli sane senajan apal Quran aja kurbil ghaib tapi binadzar dengan cara melihat. Oh niku dalam rangka yang mengkaji Quran ngamalakan Quran yudawi mukiroatahu nglanggengaken bacaan Qurane tapi juga ben diilangi saka penyakit pik ki barokah maca Quran dideleng disawang tulisane senajan apal Quran nggih Bu niku resepe kanten monggo lajeng Sayyidina Husain pinten Sayyidina Utsman kapundhut genti Khalifah Sayyidina Ali kapundhut nalikane salat subuh. Oh jebule wong kanak-kanak ketone kaya tapi nyatane nyawa kaya murah banget. Mereka Masjidil Haram ora aman Pak, mulane para imam besar tindak ngimami dikawal karo keamanan. Siji memang ramene kaya kae, loro setiap orang punya kepentingan masing-masing. Sing tekanganan mangkat gaji ora wong NU tok, ora wong Banyumas tok, ora wong Indonesia tok, tapi nek perkara akhlak memang unggul wong Indonesia ketimbang negara liya. Wong Indonesia nek mangkat gaji salat teng Masjidil Haram niku begitu soft niku wis penuh ora wani ngelangkai. Beda karo wong kanak-kanak ana wong sujud bae kepengin nang ngarep langsung ndase dilangkai kaya kiye niku. Beda karo Indonesia kira-kira wis full ora lah rego ayo niku ora lah mburi baya kena ora lah niku pakai wong Indonesia sing masyaallah sing mugi-mugi marakna dadi mabrure haji Indonesia. Gara-gara apa? Gara-gara akhlake apik. Mriku mboten. Mriku mboten pengen nyekel kabos apa disingkir-singkorno. Minggir. Niku wong kanak-kanak. Tapi Indonesia mboten. Nglembah mana andap. Lah niki andap asore niku sing mugi-mugi ndadekna hajine mabrur. Ngaten? Niku. Tapi nggih niku lenggodoki mabrur angel. Ya mungkin balik haji mabrur iya, tapi lenjagani angel. Mergane wong balik kaji dibagi telu golongan kaji. Siji mabrur, loro mardud, telu makbul. Siji mabrur kuwe kepriwe? Kan ibune pada ndonga, yo muga-muga sing mabrur. Kan kaya niku artine mabrur apa? Lah, mabrur kuwe wong nek balik kaji mabrur atawa orane atawa sing makbul kuwe memang ora keton fisik. Ora keton secara meripat. Ora jare wong nek balik kaji menek mabrur engko awake gedeni ya ora. Bathuke ngambani ya ora. Lambene nipisi ya ora. Ora katon fisik, tapi katon apa nih? Katon rupane tumindak tambah apik karo omongane tambah apik. Contoh, jadi ada yang lebih baik dari sebelumnya. Sedurung mangkat kaji blas ora tau gelem salat jamaah, begitu balik kaji seneng salat jamaah. Ora ketang mau maghriban tok. Ning alhamdulillah, wis gelem maghriban. Khusu barokah salat berjamaah. Wis apik. Sedurung mangkat kaji wong jan betitil medhit pol-polan. Ngising ben gawa pecut. Kuwatir tene dijaluki laler. Begitu balik kaji wong jan kepenakan ora kaya mau duren-duren roti-roti biyen-biyen siki ya siki. Ini ku mabrur. Jadi menuju yang lebih baik. Tapi gini ku lenggodoki lenjagani angel. Sebabnya apa? Mabrur ki ganjarane swarga. Al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong nek kajine mabrur niku tekan mati lah keganjarane kejaban barang mati diparingi swarga karo Gusti. Tapi gini ku lenggodokine abot. Balik kaji to iya lagi anyar-anyar. Pak Kaji, Mas Kaji, sawan yo ngene. Njaluk pendongane cok lesirai, cok bismillahirrahmanirrahim. Jubai putih, sorbane putih, ketune putih, cekelane tasbih, wong sawan ya ana adzan, hayya 'alas shalah. Monggo para rawuh kula tak sembayang jamakrin. Monggo timeteng-meteng mawon mangga. Ditinggal wong perlune salat jamaah. Paling poli diuji karo Allah. Apa diujine nek wis 17 dina
wis langka wong sowan, wis langka wong merdaya, si gelem kaya gue apa ora. Kadangkala diuji karo Allah digawe sumuk jubane dicantelaken, sorbane dicantelaken, gledak natas be langsung maring lapangan genti katokan pendek karo burburan darah. Katokan pendek, kaki kaji katokan pendek, ya nu kepripun. Mulane mabrur keling godoki angel menuju ke arah yang lebih, menuju ke arah yang lebih. Kewalikane nomor loro mardut, mardut ku artine ketolak, ketolak. Kenapa? Balik haji malah tambah parah, balik haji malah tambah parah. Marep mangkat kaji sangune dadi petani, balik haji malah mempeng ngeplaki galengane tanggane. Cara alasannya jarang gue balik modal. Kejenenge tertolak. Balik haji malah sang saya parah. Sing nomor 3, balik haji diarani makbul. Makbul kuwi tafsirane adalah kersane Allah diparingi pejah kapundhut teng tanah suci. Niki makbul. Oh berarti makbul, qabul. Niku. Mulane wong mangkat kaji kulon jenengan ayo, tapi monggo siji ana aturane, siji luruskan niat. Niate mangkat kaji 1 nderek dawe Allah, loro nderek sunahe Kanjeng Nabi. Niki niat pertama. Tapi nek niate balik kaji kepengin diundang kaji, wis beda niat. Niate merga sugi orang mangkat kaji, nek orang mangkat kaji dadi isin, ya balik kaji dadine kaji isin. Wong niate gara-gara isin sugi orang mangkat. Mulane pertama mangkat kaji luruskan niat. Mangkat kaji niatnya apa? Oh niatnya yang pertama adalah dawuhe Gusti Allah, loro sunai Kanjeng niku ceklan niku ajaliane. Bersihkan hati, sucikan hati. Nomor loro ngaji. Niki ngaji perkarane carane ben syarat rukun niku terpenuhi. Syarat rukun terpenuhi. Wong sa'i sofa marwa niku watu karo watu kudu diencik gutul, aja urung gutul balik. Niki sofa marwa, sofa ditek watune tekan marwa ditek watune niku antara sofa karo marwa kudu pada kecekel, aja urung gutul maring marwa balik maring sofa niku berarti urung gutul. Ngaten niki berarti kon pada ngaji niki barokah ngaji. Salah tapi nek sing gelem ngaji niku di ngapura karo Gusti. Barokah segelem ngaji yasmaul qaulal ulama, kon pada mendengarkan dawe para ulama, para kiai ngaji. Allahumma. Gimana ana wong kaji? Ana wong kaji tapi bodoh mangkat ngaji haji. Duwe bojo sing pertama jenenge Wakingah. Melarat dadi sugih, urung duwe momongan, pembojo maning arane Hasanah. Siji Wakingah, loro Hasanah. Mangkat kaji sowan karo kiai, Pak Kiai kula mangkat kaji karo bojone kula niku kula bodoh, dongane apa nggih Pak Kiai ben kepenak tang mrika. Ya Mas, jenengan besok nek mangkat kaji tawaf wukuf sa'i niku sing diwaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Ku sing diwaca oh nggih Pak Kiai temenan. Begitu mangkat kaji sing diwaca sabu jagat. Akhirnya tawaf, wukuf, sa'i sing diwaca Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Begitu balik maring hotel penginapan sing bojo barep bojo arane Wakingah mutung. Kaya gue Mas, dume bojone sing nom ayu, mangkat kaji disebut bae hasanah. Yang tuh pengen disebut Mas. Akhirnya balik maring Ka'bah tawaf maning sing diwaca Rabbana atina fid dunya Wakingah wa fil akhirati Wakingah. Gara-gara orang ngerti ngilmu, gara-gara nuruti bojo wadone kuwi Wakingah kuwe. Mulane meloro kudu diimbangi karo ilmu. Ki men kajine mabrur. Sing nomor 3 banda sing go sangu, banda sing resik. Ngaten, banda sing go sangu, banda sing resik. Anak wong lagi toh muteri Ka'bah jebule niki kaine melurut bae padahal sapuke kenceng kan kamangkan nek nglakoni niku kan ora ana kathok jero, ora nganggo kathok. Iya dadi melurut bae wis bener wis melurut bae bener melurut bae. Akhire Mbah Yai niku weruh ke wong kepriwe dene melurut bae barang jagung nang ngarep masjid Saka masjid kae karo kaya iki
getun ngungun temen karo lagi mikir hari dipergi Mas sampean kena ngapa anu Pak Kiai kula cek mikirnya kepriwe tekan panadene melurut bae wis dikencengi melurut muter melurut maning kencengi melurut maning anu kepriwe gue Mas kula niki lagi mikir Pak Kiai dan nyung sing duwe salah apa padahal sabuke niki sabuke kenceng banget masa melurut baik anu kepripun ya Pak Kiai jajal teling-eling setekeling-eling Pak Kiai gemen gula niki bisa nemangat kaji ke gara-gara oleh nomor iya ki nomor tahu sangang bulu mereka kan lagi gendeng-gendengnya nomor lagi gendeng-gendengnya nomor tahun sangang bulu mereka sangang bulu telu sangang bulu pitu lagi gendeng-gendengnya nomor oh jadi takdol KPKP takdol semoga bodoh-bodoh kok nganti nyong roli nyong minggat Sumatera ora apa-apa karep-karepe jebule malah diparingi metu angkane akeh metu kabeh akhirnya sing maune arep didol ora sida kenang go nomboki turah-turah mangkat kaji dadi bisa nih mangkat kaji gara-gara oh berarti kaji nomor gue jenenge Pak jenenge kaji nomor niki mulane nomor 3 kudu bandane kudu resik insya Allah amin Allahumma mergane wong kaji niku ora mung duit-duitan tok tidak hanya uang saja tapi segala hal bidang wonten ya duite ya wis ditimbali karo Allah kemudian ada lagi mentale dan mental niki orang mung fisik jelas melaku kudu kuat kepanasan kudu kuat jelas tapi juga mental itu berarti nang ati emosionale mergane al hajju asyhurum ma'lumatun faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wong nek lagi nglakoni kaji pantangane kudu diugemi apa bae fala rafatha aja jorok ngomong jorok tumindak jorok ngati-hati wala fusuqa aja fasek aja maksiat aja nyolong lha apa wong kok kaji nyolong tergantung tumindake nalika nang tanah air kebiasaane nyolong delala kegawangan nyolong apa kurma lagi didol nang pedagang dicicipi alasannya nyicipi sekilo jenenge nyolong niku nomor 2 nomor 3 wala jidala ajapadu ajapadu mbuh sing dimomong sapa apa klaim mangkat gaji karo kaki ninine wis pada ngapunten pada pikun kadang kala putu diuji aja ngomai sapa aja ngomprang sapa ditek sikile sing sabar kesenggol sikile sing sabar wong lagu gumpul-kumpulan wong sejagat jutaan pada nangkana di emosine dijaga wala jidala aja padu mulane wong mangkat kaji orang mung duit tok segalanya sudah ada mulane wong mangkat kaji itu perkara apa intinya adalah wis diparingi tinimbalan karo Allah Subhanahu wa taala nyatane siki mangkat kaji sing ndek ketong tukang becak mangkat kaji tukang rongsok mangkat kaji berarti wis dikresakna Allah kon ngugemi dawuhe Gusti Allah insya ya mulane ditongakna sing sami kondur Banyumas Cilacap kloter-kloteran ngenjang diparingi sing mabrur lan mabrurah tur istiqomah amin Allahumma kapundhute Sayyidina Ali karena nalikane salat subuh oleh siapa Abdurrahman bin Muljam kowe wong ahli ibadah pak sing membunuh Sayyidina Ali dudu wong kafir yang membunuh Sayyidina Ali ahli ibadah, ahli puasa, ahli sujud, ahli ngaji tapi gara-gara apa? Merasa dirinya paling benar Sayyidina Muawiyah keliru Sayyidina Ali keliru sing bener nyongtrok lagi penyakit sing angel merasa dirinya paling mulane ibu-ibu apal siiran akeh kang apal nggih Quran hadis seneng firke marang le yane kafir dhewe kateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati
Ya Allah, mulane kapundhute Sayyidina Ali nalikane salat subuh, mulane teng mriku pengimaman dijaga dikawal. Imam besar Masjidil Haram dan nek nang Bantar Wijanta ora perlu. Aman sih Mbak Kiai, Mbak Sebulati aman, nyaman. Nggih Bu, Bantar aman nggih, saking amane dina-dina masjid kosong. Saking amane nggih mulane monggo sarang-sarang sing umahe cerperake masjid musala diramekna masjidmu salat terutama wong lanang amin Allahumma semampu kula jenengan sak derajat sak pangkat sebisa kula jenengan sementing ngugemi dawuh kon pada salate berjam ben salate ora kerja bakti insya dari peristiwa niku terbunuh para sahabat genti khalifah Sayyidina Hasan diracun genti khalifah Sayyidina Husain konflik politik ora rampung-rampung nganti putune Nabi aran Sayyidina Husain dibantai sakeluarga nang perjalanan asma peristiwa Karbala peteng dedet jagate 9 dikepung 10 dieksekusi dibunuh sampai niki leher ditebas karo pedang sirahe gemlundung awake ngledak pisah antarane sirah karo badan sampai seniki sirahe njeng Sayyidina Husain dicucruk karo tombak dideri senegara-senegara ge sirahe putune Nabi masyaallah melas sedaya rampung kena pedang kena tombak masyaallah jagate peteng dedet udan salam mangsa kaya jagat ngelingi peristiwa niku mulane darah di mana-mana balung berserakan putu Nabi sedo secara tragis keluarga Nabi sami remuk jujuk dibantai wong pirang puluh dibantai wong ewonan mas masyaallah melasi banget mulane wong Bantar kelingan wulan surah aja wulan surah wulan go nyuwun slamet wulan go tirakat wulan go nyepi sepo sepi sepen wulan go nyuwun slamet karo Allah udung go seneng maksudnya kayak niku tapi nih jenang pengen ora bae mas yang wis bandreng kok ya ora apa-apa tidak ada larangan ngojore nek bojo wulan surah dihukum ya ora nana kayak gue ora mulane monggo ini adalah dalam rangka wong Jawa Bantar terutama penghormatan tertinggi kepada keluarga Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulan surah wulan go tirakat nyuwun selamat nyuwun kebagusan nyuwun keselamatan nyuwun pengayoman karo Allah dari segala musibah bencana bilahi sedaya mulane wulan Jawa wulan surah biasane cuma kliwon atau salah satu kliwon sok pada gawe slametan atau wong Jawa anak sing gawe bubur abang bubur putih kelingan Sayyidina Husain peristiwa darah kayak balung kayak bubur abang lambang nageti bubur putih ngelambang na balung sing intine ngapunten wulan surah nyuwun slamet karo Gusti mung kadang kala carane sok dewek tapi intine setunggal nyuwun selamat karo Gusti pengayoman kalian Gusti nggih Bu nggih dadi udu peristiwa apa-apa maning nyiror kidul mantu kuwi mau ngene nggih soalnya sing takon ki bocah mas kalau sing takon wong tua ora masalah sing takon bocah kuliah tiba jawaban dongeng kaya niku ora gelem ora mulane pengene jawaban sing ilmiah yang ngurusin kepengen cerita dongeng tahayul oke nyombe duwe tapi nek perkarane wong bocah kuliah kan karepe sing wong bocah berpikir keras wong jenenge bocah ilmiah ya kudune jawabane karo ilmiah niku mas oh kaya niku mas sulit nggih oh nggih pun kula mantep berarti boleh nikah di bulan surah boleh kenapa wong Jawa udu nglarang tapi nek bisa aja maksudnya penghormatan tertinggi katuran Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam masa ya jeng Nabi berkabung berduka malah umatnya seneng maksudnya kayak niku maning wulan surah nggo ngilari apa mau nyantuni yatim piatu nggo nglambai nyantuni karena buyute Nabi aran Sayyid Ali Zainal Abidin seketika di depan ayahnya yang sedo dadi yatim lu mulane kecekel tanggal 10 masyarakat Bantar muslimatan fatayatan gawe acara santunan yatim piatu eventnya walaupun nyantuni bocah yatim tiap selapan ya alhamdulillah orang masalah bagus banget apa nyantuni bocah yatim ngenteni wulan surah kesuwen malah si bocah-bocah pada
kencoten udah kencoten pada ora diurusi melu ya bocah yatim. Lah patokane pira Mas? Bocah kan disebut bocah yatim patokane. Nek arep takon patokane pira? Bocah wadon yatim, ya kuwi bocah wadon sing ditinggal mati ramak. Kuwi patokane kena disebut yatim nek bocah wadon urungan cek umur 9 tahun. Lah nek bocah lanang urungan cek umur 15 tahun. Dalam tanda kutip adalah bocah urung balik. Nggih. Dan cara masulin bocah balik kepriwe? Angger bocah lanang balik, cara gula wong Jawa wong bodoh, gula bocah lanang balik, titikane ciri-cirine nek weruh wong wadon ayu wis cagut-cagut balik. Yang pusing cagut-cagut apane? Lah nek bocah wadon balik weruh wong lanang wis embut-embut. Ki balik. Aja takon apane mongko tek WA. Kayak niku niki. Tapi umpamane Pak Kiai Saiful Hadi punya kebijakan ora Mas yang memang aturannya 9 tahun karo 15 tahun kena disebut yatim tapi ora kita kan melas ya ora masalah mboten napa-napa kebijakan sing nampak duit santunan dibatasi umur misalnya kelas 3 SMP misalnya paling gede misalnya oh yang bocah mung 9 tahun 5 tahun ya ora ana bocah yatim semua masulin mung piratok pirang blindi kaya ya kengko dia wis batasnya pira kelas 3 SMP oh ya wis mboten napa mung nek patokane disebut bocah yatim niku tanggal umure 9 tahun go bocah wadon 15 tahun go bocah maksudnya kuwi ukuran umur balik maksudnya kayak niku. Jadi Mbah Kanjeng Nabi takon kepada wong Yahudi kenang apa tanggal 10 surah pada puasa. Nabi Musa nabi ne wong Yahudi ya nabi niku jenengan niku selamat saka peristiwa kejaran sinten Fir'aun. Lah Mbah Kanjeng Nabi dawuh justru aku sing lebih berhak puasa atas kalian. Lah kenapa? Wong aku Muhammad nabi kowe mung terima umat. Aku karo Musa pada badan nabi. Kaya seniorku, iya leluhurku, mulane sing kudune lebih berak puasa niku aku karo umatku. Tapi gini ku karena niku puasane wong Yahudi, Nabi Muhammad menganjurkan aja mung tanggal 10 tok ya karo sanga 10. Ben ngapa? Ben orang ngembari puasane wong Yahudi. Tapi wadene ibune ora bae nggih mboten napa-napa. Mas Ulin ngajane kepengin sanga karo 11 tapi 10 bisane mung 10 nggih alhamdulillah. Kita jangan langsung mengklaim itu kayak puasane Yahudi jangan langsung. Tapi kan nek saged kan kaya niku nggih. Nek saged ya diimbangi aja 10 tok ya 9 10 atau syukur-syukur telung dina 9 10 11. Wadene ibune kur mampu tanggal 10 tok ya itu sudah lebih baik daripada babar belas. Maksudnya kayak niku nggih Bu nggih. Monggo nggih. Kula mau matur nek saged wong wis nglakoni puasa wis alhamdulillah. Nek saged ya 9 10 atau 10 11 insya. Jadi kula matur menjawab pertanyaan bocah-bocah seputar perkara surah-surah niku dan niki pen kula jenengan kelingan kalian keluarga Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam insya Allah. Mulane monggo bulan surah bulan go tirakat nyuwun selamat peristiwa besar semuanya para nabi niku penyelamatan para nabi tanggal 10 surah santunannya tembiatu kelingan buyut Nabi Sayyid Ali Zainal Abidin Al Sajjad dadi yatim tanggal 10 surah. Monggo bulan surah bulan go nyepi nyepo nyepen sepi sepo sepen kula jenengan lagi menyendiri nyuwun selamat kali Allah Subhanahu wa taala. Sapa wong kersa nyantuni bocah yatim diusap sirahe bocah yatim ora mung diusap tok. Mula ti bocah yatim mung diusap sirahe nganti gundul. Diusap dalam rangka kasih sayang disangoni Pak sangoni nang nyah 200 nyang 500 nah 1 juta dan sebagainya pira sama buku jenengan dalam rangka ikut serta stresna karo bocah yatim. Ku sapa wong kersa ngusap ya nyangoni ngusap sirahe anak yatim niku siji kebagusane ditambahi sebanyak helai rambut nang sirahe bocah yatim. Nomor loro dosane di ngapura sebanyak helai berapa helai rambut sing manggo nang sirahe bocah yatim. Mesti bune takon nek bocah gundul
Lho takune warna-warna jenengan. Gundul tapi kan tetep ana pori-pori tukule rambut. Lah niki kan pori-pori niki. Ya, kan pirang-pirang ora kana etung. Maksudnya kayak niku. Kasih sayang insya Allah. Nggih ben bandane barokah. Diparingi selamat dari jalur tresna bocah yatim. Nggih. Amin. Monggo yang Al-Fatihah dulu kita untuk membeli berdua mangke solawatan sareng-sareng. Katuran Mbak Seviana dan Mas Viko Prasetyo, muga-muga dijadikan nantinya besok diparingi kelancaran, tidak ada halangan apapun, utan-utan aral satunggal menopo, tansah dengan wilujeng selamat sihat, jasmani rohani lahir lan batin sakeluarga, tansah diparingi keluarga yang selalu bahagia, keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, enggal-enggal cepat meteng. Anak-anak ingkang soleh dan salehah ngalim ngalimah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bi fi khair. Mas Viko Prasetyo wa Safiana sakinah mawaddah wa rahmah barokah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Niko nggih, serat penjajah, serat penjaga ya, masyarakat Banter senang serat penjajah. Niki lajuing ngelak teni ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh. Kena nadane nyong ora asing soalnya. Biarlah semua berlalu, jalani seperti apa adanya. Bunga kan mekar meski kemarau melanda. Bunga kan mekar meski kemarau melanda. Buri langsung gembor Adela. Ya Allah, berarti kan wong Bantar hebat. Ngaji ya mangkat, dangdutan ya. Nggih. Sregep hebat wis alhamdulillah. Nggih, monggo nadane. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke iki lagi jagung lagi kepenak-kepenake iki. Ngeduna banyu degan nggih. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diparakoso, kaum priya padha disiksa. Akeh wong ngorbanake sanak bateh lan tangga, saka wong Jawa ngantong bondo sebab edan marang bondo. Kalamun qadimul layu malu sama'uhu tanazzah an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi lidai wa nuruhu dalilul li qalbi inda tahli. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diparakoso, kaum priya padha disiksa. Akeh wong karaja pakasa ngorbanake sanak bathe lan tangga, saka wong Jawa ngantong bondo sebab edan marang bondo. Sareng kalamun yumalu sama'u tanazzah an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayra
duwe panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha tracak sekarepe dhewe kalamun qadimul layu malu tanazza padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajan negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimula yumalu sama anasa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli dain wa nuruh dalilun wa ghayrati Mbak Sofiana sing pundi niki sing petak dan cemeng dalam nggih Mbak Sevi niki Mas Viko dereng ngenjang nggih bener aja kon nginep lah iya aja kon nginep nggih ya roli mbok kepengin sih ngesuk mangsa ora digar seboyeng lah ngaten nganti bebek ya kepengin nah ya wong ya mangke kula siki kawane wis tutup kaya aja siki lah ya Mas Viko Mbak Seviana Kanjeng Nabi dawuh arbaun min sa'adatil mar'i kula Mbak Sevi, Mas Viko kabeh wong lanang-lanang calon-calon pengantin baik pengantin anyar pengantin bodol karo bodolan pengantin niku kepengin dadi keluargane pengen bagian apa mboten Yung? Pengen mulane Kanjeng Nabi memberikan ular-ular patang perkara kon pada duwe semaksimal kita semampu kita nggih apa baik empat niki kunci ben keluarga terus Nabi kon bahagia aja ngaku bagian nek urung duwe patang perkara siji antakuna zaujatuhu sholihatan kon padha duwe bojo sing ayu lah Pak mumpung jenengan si pada urip nang Bantar kira-kira bojone ora patia ayu monggo kula turi pada ganti ibune langsung menteleng oh kaya gue pancen ora waras ring mangke rinto Bu wong kula ngaji urung rampung le ngomong aja dipenggak kaya niki ayu sing kepriwe lah ibu semana uga aja mau lanang semengin bojo ayu wong wadon pengen bojo sing berarti nek sing lanang ora patia bagus pun pada kaya niki cocok garilos ya Mas garilos ya kaya niki bagus atawane ayu udu perkara sifate ngrai soalnya nek sifate ngrai dipasrahna karo menungsa kowe nurut-nurut ora ana rampung-rampunge contoh wong wadon ayu versine gula karo versine Mas Viko atau Pak Lurah atau jenengan bapak-bapak beda-beda asli beda-beda Mas Udin dalam cara sampean wong wadon ayu kepriwe wong jenengan takon versine nyong ya siji wong wadon ayu menurut versine gula satu alise nanggal siji loro mripate bunder ser kaya rembulan tanggal 15
Sing nomor telu lambene nyigar delima, papate untune miji timun, limane janggute rada papak sending, awake kebo meteng. Ke ayu versine kuda. Berarti sing gemoy mengkel. Oh sengkel. Sengkel bareng. Oh kembu. Lah nek cara Pak. Lurah tawane Pak. Bau beda lagi. Mas Viko juga beda lagi. Ngaran jenengan Pak senenge wong ngutun sing ayu sing priwe. Caranya ya beda ya karo Mas Ulin, berarti berlawanan. Ya ora masalah. Ungkap wong punya kriteria masing-masing. Ngernyong kan seneng sing mandan bebeg. Lah nek Mas Viko bisa juga. Ya ora Mas, nyong senenge kewalikan jenengan kabeh. Priwe sih Mas? Siji, wong wadon sing ayu gue, sing alise rada kandel. Terus, oh berarti wong angas ya. Alise rada kandel enggak double ya. Enggak. Nomor loro mripate sing sipit. Ben ngapa? Ben ora pati ama cicil weru duit. Telu, lambene tipis, papat awake nawon kemit. Bisa juga. Karena setiap laki-laki menafsirkan wadon ayu tergantung siapa sing nyifati. Cara bahasa lainnya cantik itu relatif. Leres semana uga bagus sing dimaksud ibune kan beda-beda. Bocah bagus gue sing awake gede dhuwur saged. Wong lanang bagus gue sing awake rada cilik ben kaya nyong. Men maksudnya ben apa-apane ki banter, satset ora kabotan awak. Kan bisa jadi nyugono kaya gue. Orang mesti ya maksudnya wong lanang bagus wong wadon ayu kuwi udu dipasrana karo menungsa. Sing kula maksud nek wau ibune komentar gara-gara diomongkon pada ganti bojo mangkerin bagus ayu sing kepriwe sing menurut versine Gusti Allah. Ayu carane Allah Mbak Sevi udu perkara mau mripot sipit udu perkara kuwi kudu ayo cara Allah kuwi ana undang-undange. Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu Mbak Seviana lan masyarakat wican nomor 1. Wong wadon sing mempeng ibadah salat 5 waktu puasa Ramadan. Utama apa maning nomor loro nek sing wis duwe bojo bekti karo bojone wa ata'at zaujaha taat kepada seorang suami. Mbak Sofiana ngesuk wis dadi bojo lunga kemanapun lunga ora kaya zaman si perawan las los sikim bareng duwe bojo Mbak Sofi pun tumrap Mas Viko metu saka lawang wajib atas izin seorang suami. Dadi bojo wadon nek wis duwe bojo metu omah kudu pamit karo bojo lanang. Lah nek bojo lanang lunga ora wajib pamit. Mariatun ngedisit. Wong wadon lunga-lunga wajib pamit. Tapi nek wong lanang ora wajib, basane ora wajib, mung apike ngabari udu pamit, ngabari tur laporan. Oh beda kewajiban dan kepantasan beda. Kewajiban nih bojo wadon tapi kepantasan nih sing lanang lunga-lunga laporan beda Pak. Kewajiban karo kepantasan beda. Mantas saya laporan berarti ngeregani bojo wadon. Maksudnya kayak niku nek kewajibannya bojo wadon lunga-lunga wajib. Nek sing lanang ora awe aja lunga berarti ora diridani bojo lanang. Tapi nek wong lanang Mas Mas Dek ngari ngene Mas Ulin ngapa arep ndurin siapa duda keren nyenduren arep es apa terserah bisa get. Soalnya apa? Siji ngregani bojo wadon, lunga-lunga niku laporan, ngregani bojo wadon berarti bojone si urip kaya bae wis lah, bojoku wis urip. Nomor loro, nek wong wadon takoni nang sapa-sapa dadi ana jawabane. Nek lunga-lunga, iki wong lanang las ya nek duwe HP, ya nek dia di telepon nyambung. Lah ini itu, lah nek apike ngabari. Dek, aku ngene Mas Ulin, penak kan? Begitu ibune takoni karo baune, Bu, babak teng pundi? Oh, wau
ngendikane teng daleme Mas Ulin kepenak ane jawaban. Lah iki wong lanang las-los. Akhirnya apa yang terjadi? Dek, anu mbak atau bu, bapak teng pundi? Mbok ora pamit minggat mbok. Bocah lanang di minggat-minggatna. Semana uga nek wong wadon lunga metu ngomah ora pamit sing lanang ora disini sing lanang niku dihukumi lunga ora pamit dijenengi minggat. Lah salate wong minggat salate ora ditampa. Niki lho. Aja nganti wong lanang balik kerja kesel kaya ngapa adus keringet sikil nggo sirah nggo sikil balik ngomah langka apa-apa sing wadon nang arep balete sapada senam. Sing lanang pating kringkel-kringku kaya ngapa lek kesel adus keringet kaya ngapa sing wadon dengan PD-nya 1 2 kelakon dibanting gelase niku gara-gara apa beli lunga ora izin karo bojo lanang nggih wong wadon kecekel surga gampang siji salate apik puasa Ramadane bener kemudian nomor 3 taat karo bojo lanang taat sing kudu apa dadi mestine kalau itu maksiat ora perlu taat tapi ning itu barang apik wajib taat wa ata'an zaujah taat kepada seorang suami niki nggih fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah wong wadon sing ayu siji mampengi ibadahe loro bekti karo bojone telu jaga kehormatan di dalam keluarga kemaluan aurat dan sebagainya niki nomor wong wadon ayu kayak cara Gusti lah ning cara Kanjeng Nabi Mas Ulin ya cara Kanjeng Nabi khairun nisaikum alwadudul walud wong wadon sing ayu kuwe alwadud gede tresnane karo bojo karo anak karo keluarga karo mertua langka mertua wong tuane dewek mantu langka mantu anake dewek siji nomor loro alwalud apa gue wong wadon sing alwalud sing bola bali manak ya Mbak Basevi putrane Yati aparane pira program akeh ora apa-apa kan kadang-kala nang bantar anak kalimat banyak anak banyak cocok mboten nek kula separo-separo lho kok separo-separo Mas sampean nek arep gawe anak akeh silakan banyak anak banyak rezeki oke wong seben bojan duwe rezeki dewek ya tapi ngapunten dadi wong tua aja sing dosa karo anak saya ulangi dadi wong tua aja sing dosa maring bocah lho kepriwe bocah wis dianak-anak nang alam dunya orang tua punya kewajiban aja mung gawe-gawe tok punya kewajiban jenenge sing apik ekonomi sing temata madang dina itu tugasnya seorang orang tua terutama pendidikan aja nganti bocah terbengkelé bocahne ora kerumat akhirnya nang dalan-dalan geletrakan nang dalan sing dosa sapa wong tua mung isine gowa gawe tok dibalangi sarung pe meteng sarung anak kala jengkinge ngentup priwe sih ya mung gowa gawe tok ya Mas oh tapi orang ngurmati karo anak iki dosane wong tua membiarkan anaknya dalam keterbengkalaian nang alam dunya hati-hati aja nganti anak kalimat mantaraka waladuhu jahilan kullu dzambin amilahu alaihi endi wong tua mati wong tua sedak wong tua pejah nang alam dunya anak ditinggal nang alam dunya tapi anaknya dalam kebodohan bodoh gara-gara nalikane bareng karo wong tua nih babar blas membiarkan kuwi nek bahasa Inggrisnya mengejorkan mengejorkan ya kuwi membiarkan ngejorna anake bocah ngaji ya ben ora salat ben ora ben ngati-ati ya ben dan ben ngoten mulane monggo Mbak Sevi, Mas Viko ingin mengamalkan banyak anak banyak rezeki silahkan tapi dadi wong tua sing siap bertanggung jawab atas kalimat banyak anak banyak rezeki di dalam ngrumati anak-anaknya berarti niku wong tua sing tanggung bertanggung jawab atas kalimat banyak anak banyak rezeki insya ya walaupun Gusti Allah jember rahmate iya tapi kan menungsa ana lantarane inggih menungsa ana lantarane sawab sekang lantaran kaya niku dan nomor siji bojo sing ayu menuruti Allah wong lanang sing bagus menuruti Gusti ya kuwi wong lanang sing tanggung jawab rijalu qawwamuna 'alan nisa sing nomor loro
sawise bojo sing soleh solihah, bojo wadon solihah, bojo lanang soleh. Nomor 2 adalah wa ayyakuna auladuhu abroro, mencetak anak sing soleh solihah. Asale saka wong tuane krihin. Ya, saka wong tuane krihin aja nganti wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Sing nomor 3 resep bahagia saka Kanjeng Nabi wa ayyakuna hulata'uhu solihin, circle perkumpulan besti-bestinya kanca batire perkumpulane sing soleh solihah. Teng pundi contone? Teng masjid perlu nilai salat berjamaah. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki nek saged nang negarane dhewek, syukur-syukur nang daerahe dhewek, syukur-syukur nang desane dhewek, syukur-syukur. Maksudnya kepriwe tafsirane ben balik kecekel rezeki sepira tapi ketemu anak ketemu bojo, nafkah lahir ya nafkah batin terpenuhi. Maksudnya kaya niku. Ewan dene lapen kerja maring Hongkong ya mangga, cara maring Jepang ketemu Suneo ya mangga, ora apa-apa. Tapi ini kan anjuran saja, nek saged kon golek rezeki pangupa jiwa nang negarane kiambek. Jadi pira-piralah tapi esi bisa kumpul bali sewaya-waya, ketemu anak ketemu bojo. Insyaallah keluarga sing kecekel nafkah lahir lan bat insya Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten. Nggih, dadi niku 4 perkara. Napa mawon? Siji, bojo sing pada ayo. Bojo lanang sing bagus. Bagus apane? Bagus tumindak akhlake. Maksudnya kaya niku utumu wajahe tok. Wajah pirang tahun bubar. Leres, mung didembula kaya ngapa karo bedak 4 meter ora wis tetep keton bae ya. Mulane nek padokane wajah larut. Ngaten? Wicitra wiyana widunya. Wewe citra wicitra kan wajah, wiyana derajat pangkat, widunya perkarane banda dunia. Ada uang abang saya, nggak ada uang cemplung nebrumbang. Niku cinta karena banda. Niku kaya niku. Lah sing nomor 4 tersena sejati. Senenge ya bareng, sengsarane ya nek bisa aja sengsara maksudnya. Dia sing dirasakna bareng niku saling melengkapi. Wong lanang wadon jare kiwa tengen saling melengkapi. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Bocah cilik. Niki pada apal. Niki kalamun pada meneng bae. Bocah cilik cecer marek sandangane ora sik tumben cakik kesandang ora sik duhai senangnya sing kesel sing rewang duduk keberasanding berasan daun gurau duhai sing kesel sing rewang duduk keberasanding sandau gurau bagai sang raja dan permaisuri terasa nyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wa hada wal ali
qad wada sareng mangga sholli Allah Allah iman wal bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik bocah cilik-cilik jejer marik-marik sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli iman ala Muhammadan sholli wasallim daiman ala Muhammadan wala ali wala sahabi man qad wahada wala ali وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين مانجا مانجا صلى الله سيدنا محمد وصحبه Nabi Muhammad sifat-sifatipun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tiyang miskin piyambake welas sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin alihi ma'ina Nabi Muhammad sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang ngamuji terang rep sebab wajahe ketinggal jel kados rembulan tanggal 15 watake sabar manae teng tiyang miskin piyambake welas hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal sareng hasbunallah ni'mal maula hasbunallah alhamdulillah mangke ibu-ibu kondur ben kondur wonten oleh-olehe Imam Zaruk dawuh teng sarai Haisi Bakhr Syekh Abil Hasan Ali Asyadili
niku wonten kalimat tangisi bakar ad-du'a'u li imaratil amlak, donga sing kon nanggo gedhekna derajat pangkat mundakna rezeki insya niku sing diwaca ora ngil-angil tur gampang tur wis pada apal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niku setinane aja pedhot nek saged diwaca ping 100 dibagi 5 wektu. Nggih, bar subuh 20, bar maghrib, bar duhur 20. Syukur-syukur ya bisa setinane rampung 100 bar salate. Nggih, aku berapa arep cepet-cepet. Setelah kepengin rasani wong. Setelah kepengin ngrundungi wong cepet kumpul-kumpul pada petan-petanan ngrasani wong ya. Dakong krok wiridan. Ibu nggih, niku sapa wong kersa maca donga niku kersane Allah diparingi kejembaran rezeki. Amin Allahumma. Donga niki diwacana maring umah insyaallah umah yang gedhe. Diwacana maring pondok yang gedhe. Diwacana maring masjid Babu Salam masjid yang gedhe tambah megah. Diwacana teng warung-warunge laris gedhe. Diwacana teng bojo-bojone gedeni tresnane Bu, gedeni bektine, gedeni welas asih niku alwalud niku tambah gede. Ya, alhamdulillah. Monggo sareng sabu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, mugi-mugi ora ketang sepintenan sonten menika kumpul-kumpul kulon jenengan estu wau kula aturaken hulatauhus sholihin, perkumpulan ingkang saleh-saleh wonten sonten menika. Lan niki Mbak Sevi, Mas Viko, Pak Saifuddin tansah diparingi lancar samudayanipun, ngenjang sak pungkasanipun benjang kapan tansah diparingi wilujeng selamat berkah kawitane nikahaken anak wadon estu. Niki mbajeng napa mbarep napa ragin? Oh ragin. Oh nomor kali loro tok nembe loro. Telu nggih? 3 kali kepriwe kali 3 ngula nyula curiga lah. Nggih pokoke nggih niku niki binti Saifuddin Mbak Seviana tugasé wong dak rawis kelakon wa tazwijul binti menyegerakan nikahaken anak wadon. Niki tugasé bapak mbojokna anak. Mulane ngesuk Pak Saifuddin sing masrahna maring Mas Viko niki dadi wali nikah. Niki anak wadon kan anake bapak, anak lanang anake biyung. Lho iya, aturannya seperti itu. Anak wadon anake bapak, suargane bapak kecekel nang anak wadon. Bisa orang didik anak wadon sampai ke jenjang pernikahan. Kok wong bapak bisa didik anak wadon sampai bener dadi apik, bahkan goletaken bojo sing apik juga niku kecekel suarga bapak niki. Kenapa? Berhasil tanggung jawab maring anak wadon. Nek anak lanang urusane biyung. Ibu-ibu yang punya anak laki-laki urusannya biung. Bocah kok angel temen ya diatur ya masulin. Anaknya lanang apa anu cewek Bu? Yang lanang ibune muasane anak lanang. Jadi ikatan luwih kuat antara anak lanang karo biung, anak wadon karo rama. Orang andel kita buktikan alon-alon. Anak wadon jaluk duit maring biung, jaluknya 10.000, duwe mung 5.000. Ngapa? Jajan baik. Beda neng maring rama, Pak. Nyuwun arta piran nok nduk 100.000 diwae 20.000. Tapi sing lebih hebat maning ninine orang mau njaluk diwai maring ninine ngerti bae kebutane putune nggih. Anu aja ngomong biyunge karo nyangoni kan kaya niku biasane nggih Mbah. Aja ngomong biyunge ngocolan udah masih nang biyunge. Aja ngomong biyunge tak sanggon ngutuku es. Iya soalnya nyong lakoni kaya niku mbiyen zaman cilik, zaman ngene nini kono Sidamuli. Ini kula Sidamuli Rawalo. Nini Kang Rama. Angger ini Kang Biyung asli Karangrena. Bapake kula kan Mondok Sugian, mriki asline kali Kiai Nasrullah zaman teng Pesawan Basen. Nah niku teng mriku. Oh, dolan mriku. Dadi ramane awe dut maring ninine awe maring nyong. Aja ngomong biyunge. Ya gue. Oh iya pancen nih luar biasa gini ya mereka ini kaki kue ngapunten anak kadang kala
jotos nang rama biung ora peduli, tapi nek nini kaki nyenggol ora wani. Lho sebabe anak duwe wong loro tapi nek putu duwe wong papat. Ini maksudnya kayak niku. Kan arep ngantem mbok kanan ini kan ora terima. Maksudnya kayak gue, Pak. Kan arep jotos mbok kaki kana ora terima. Ngro anak loro sih anake rama karo bingung jotos beda apa urusan. Didik maksudnya. Tapi nek kaki ini masyaallah. Ngeten anak lanang belegat angel kayak ngapa? Biungi muasani. Karena anak lanang urusane biung. Lah bocah lanang bojo ora perlu ngeleti wali nikah. Sing getibaken ngeleti wali nikah anak padon. Getibaken ngeleti wali nikah. Ramane soranana priwiya. Pamane sakarama. Laka pak gede sakarama. Laka anake anak lanang sakarama sing sedara karo jenengan. Sementing wis balik kon dadi wali nikah. Nonton. Anu bocah cilik kok ditinggal wong tua dilala bakayune bojo ramane langka sapa-sapa langka anane adine dilala bocah urung balik begitu rong dina kurang rong dina ijab jebule anak lanang balik ya kon dadi wali nikah niku jalur laki-laki bapak nggih nggih nek anak lanang ora butuh sapa-sapa butuh siji ridane biung nomor loro duit kalung paling ora 3 gram bandule 2 gram gelang sikil urung nggih ya paling ora ki wong Cilacap nek bojo ke 30 gram wis pokoke wangine pol-polan nggih mantu kaya gue pol-polan diambung dilamakan sikil tekan sirah ya Allah dan maksudnya wong wadon sing apik orang jaluk mahar gegeden tegese orang repoti wong lanang semana uga wong lanang ya lah pira-pira ya cakaya niku tapi wong lanang ya sing ngormati wong wadon mantes ngaten nggih mantes ya kuat gede ora bisa deh mulane barang begitu bojo Mas Viko Mbak Seviana bikin status story sing apik-apik Mas anak elekmu tak tutupi anak bagusmu tak syukuri Mas Viko gawe status lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Kalau status saya kula nek nang WA status saya kayak ini kalimatnya sapi untuk 7 orang kambing untuk 1 orang tapi aku untuk kamu seorang. Iya power istilah bodoh-bodoh dan ngeten monggo masyaallah niki Mas Viko Mbak Siviana dongakna ibu nek wonten wekdal ngenjang pas ijaban kepareng rawuh ngormati bebojoan peristiwa sakral agung Merabu Merabawani kenapa peristiwa di mana bumi nehorek langit meledak dongane gampang dijabah prosesi menghalalkan barang haram. Duh, Mbak Seviana karo Mas Viko kan haram. Begitu bojo dadi halale. Barok ijab kabul dadi halal. Berarti prosesi penghalalan barang haram. Ki peristiwa hukumnya Allah terjadi. Mulane monggo sami rawuh melu ndonga. Melu ndonga. Di waktu itu dongane mustajab insya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karibina sayyidina darana ulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa na'buduka wa na'ala indika wa 'indaka wa sallallahu bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi fa kullu man la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma fir dhunubi wal hidayah warhamhum kama rabbana saghira. Rabbana dhalna wa sana wa la tarhamna lana kunna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbi habli wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu tunajjina biha min جميع الأموال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع النبي عندك على درجات وتب إليكنا بسم الغايات من جميع الهدايات وعبد الموت إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتمن تقصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah matur nuwun nggih Bapak nggih. Adalah kelepatan abdi pangapunten Mbah Saiful Hadi sedaya para sesepuh masyarakat Wijan Bantar lepat kula pangapunten. Terima kasih matur nuwun sanget Pak Saifuddin sakeluarga, Mbah Saifiana Mas Fiko lepat kula pangapunten lan muga-muga barokah keluarganipun dunya akhirat. Amin. Wa kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Agus Ulin Nuha aturaken jazakumullah hasanal jaza jazaan katsira. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara pengajian Walimatul Urus dalam rangka Walimatul Urus Mbak Saifiana kalian Mas Fiko berjalan kan lancar. Moga kita serengan maos hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kawula selaku pembagi wekdal pilihanipun awit awal dumugi akhir wonten tutur kata ingkang pas dumateng panjenengan sedaya. Saking kawula ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.